sliramu wong ayu kaya rinuje ruci jroning atiku jaman biyen aku ketono saikine aku iki katon opo semono sliramu nate prasetyo bunga susah dilakoni kanthi lila mula kurang ngira yen sliramu citra tinggal kromo pilih karo priya liya janjane iki mau salah sapa nganti sliramu megatake tresno ora nyotiku kok ora ngira yen saiki uripmu banget nelongso ayu omong kumpring sliramu ojo tiku welas putra putrimu aku wong ora kuno apa terkuciwa wis tak trimo masrah karo kang kuwasa yen kelingan marang sliramu kayu kaya rinujit rujet jroning atiku jaman biyen-biyene aku katon apa saikine aku iki katon apa dik semono sliramu nanti prasetyo bungang susah dilakoni kanthi lila aku ra ngira yen sliramu citra ninggal kromo janjane iki mau salah sapa nganti sliramu megatake tresno ora nyono atiku uga ora ngira yen saiki uripku banget nelongso asik megat tresno mak iki kowe sing sapa to jane kok mono lan jauhe megat tresno awas aja maju-maju kok dipangan ruwi lho awas berakot lho ki lho awas lho mundur meneh Brengas tenan iki. awas ning ya aja salah ngono-ngono kuwi ya guru TK Iki napa to iki? ambuk Iki ana danyange nang kene. endi Kuwi. jak anu mak duet mak Injih katakan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng dalu dumateng saya para rawuh nggih. Dalu menika kula marak sowan timbalan saking Ki Somo Manggala Kawedan. acaranipun Hah? acaranipun apa Bleh manuk. bleh manuk manuk sapa iki bleh Ayo sing duwe kuwi kok. Nggih, mugi-mugi kene marak sonipun kula sak kadang saged mahanani renaning penggalih sauntawis. Iki aku malah bingung ning kene iki dhewe, Dik. nah, kok ora ro pasangane napa Wong maneh jero ora gelem metu kok. endi to Ning kono.
Metu nang jero, Ndi, jero ra ndi. gelem metu. Aku ya rada ning kene rada rikoh ya. Tapi ya, Aku ke sing pecinan no. ayo wong kene wong piantun-piantun pondok kok. Ayo padha mlakna aku ya ngene. Oh. Sing santrine ganteng-ganteng. Santri nih, anu nih, Apa nih? santriwati nih. Santriwatine. Santri ngodani. Ya cantik-cantik ta ya. Iki sing supet ndi to? Sing supet ndi? Sing supit, Tak kira jenengan sing supit malahan. sing supit ngacung. Ngaco kabeh. Aduh, Ndi sing supet? piye tenan ki? Ndi sing supit? Iki sing go kathok roblek kuwi. Kayane wong ki petudung ki. Mugi-mugi sing dipun kitanaken dados lare ingkang saleh. Amin. Bangun miturut dumati yang Amin. sepuhipun, pinter Amin. sekolah, pinter ngaji. Amin. Aja dadi kaya Mak Idang. Aja dadi kaya Rudi. Kok aja aku? Ayo iya kok. Ngapa lho? Maco lho. Iya. Nggih. Pripun? Jenengan kagungan putra aja dadi kaya aku. Lah napa? Dik, sapa Aldi? Kowe nek gawe karo bojomu nek asak durunge amit-amit aja sok ngeling-eling aku. Sesuk arep honeymoon ya, Mak. Mau cerita sesuk arep nang pantai. Iya. Aja bayangke Mak Endang ya. Aja. Ra dadi nek ora aku. Jo, Ya, apa lagune? iya aku manut. Monggo Mas. Nggih, lanjut megal-megal. Mas Eka apa Mas Eka? Megal-megal. Oh, megal-megal nggih. Pasukane ke arep-arepan ora? Ya ora, ngono kuwi. Ya. Mas Yen. Pamonol megal-megal, pamonol pancen wis tuwa. Pamonol megal-megal, pamonol pancen wis tuwa. Mulane para pameksa sampun ngantos samilena. Mulane para pamirsa sampun ngantos samilena. Pamonol jadi kesenian biarake agama Islam. Pamono dadi kesenian nyarake agama Islam. Mulane para pamirsa luwih becik nderek ulama. Mulane para pamirsa kowe becik derek ulama. Pamula para mirsa sampun ngantos samilena. Para peksa sampun ngantos samilena. Anggenipun nindakaken rukun Islam ingkang lima. Anggenipun nindakaken rukun Islam ingkang lima. Rukun ingkang lima iku kang luwih utama. Rukun ingkang lima iku kang luwih utama. Sahadat sholat zakat poso haji lamun kuwasa. Syahadat salat zakat puasa haji luwih utama. Wong kene gek megal-megal kok ngemah rono-rono ki nopo to jane iki? Ngegoli Malah ngeyek wae kok. Iya. Engko ki turu ki ora nyenyak. Gilapen Masalah. Sik. Aku ke muawan ya jemuan barang ya rumah. Ngono kuwi po ya? Apa pecisan mau kudungan? Ya pecisan kok lanang kok. Maido aku Rene Mas, wani apa ora jiko iki? wani ra. Lah wani ra di bonus lho. Bonus lemper ya. Lambaikan tanganmu. Wah, 100.000 aku gelem Mas. Kowe tak jibuke dhewe. Ya gelem to tak jipuke. Iki kok ya dikebuli to ya. Ben sangit. Piye iki wani jiko ra? Rene. Wis teko salim cium tangan yo kowe. Nah. Oleh Yo. lemper. Aku le mau kowe muni wani kok saiki dadi rawani lho. Atuku meneh. Tuku meneh, mending tuku meneh. Sik. Iki wis gupak aku dadine ngono iki. Iki engko digumbak ping 7 ya, Mas.
dikumbah ping 7. Masalah iki rek ndongkok nggo tangan kiwa. Arene Mas. Wani ra Wani maknya di atur kirono. Sik tunggu kono kok tak atur kirono. Oh iya atur kirono. Yo. Ayo. Apa lagune? Ayo sampean kok. Aku manut sing mimpin. Asih mimpin ra ono kok. Oh sampean kuwi kok. Oh aku ra mimpin. Apa to? Ora ono wong pasukan kok dipimpin banci ora ono. Awam leho kabeh iki. Dah. Ya, yo. Ayo. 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 Dekeke kuwi kok malah. Apa nih? Salah lagi. Nah, wis aja dideke, aja. Yen sinawang ana netra. Aduh, astagfirullahaladzim. Sapa wong sing ra nandang tresna. Sapa? Ana bojone. Ora apa to? Bojone wedok lak-lak ra wedok. Janur kuning lengkung sapa wong sing ra nandang uyung. Apa to? Ayo tetes yang tresno. Piye? Rasa tresno. Asik. Yo. Terus ki dhewe. Aku ra bisa duweni. Iso duweni. Kodong kates dadi jambi. Tetes sing tresno. Aku toko ati. Pamujiku kayu muga sliramu ora bakal lali. Hanadyan sawitu tresnamu bakal tak tunggu. Tresno iki ora mendong. Saya suwe saya tambah nyiksa. Saya tambah nyiksa. Waton kowe ora mendengke. Nadyan aku wong ora duwe. Rasa tresno rindu nanging aku ra bisa duweni. Kodhong kates dadi jambi. Tetes sing tresno tetutup ati. Pamujiku kayu muga sliramu ora bisa lali. Nadyan sawitu tresnomu bakal tak tunggu. Tresno iki ora mendong. Saya suwe saya tambah nyiksa. Saya tambah Waton kowe ora bandingke. Nadyan aku wong ora duwe. Happy to ora sido neh iki. Nangis dimii nek nangis. dicup-cup. Disun. Aja tetek. Oh. Pak Hansip kuwi pas sing duwe. Lanjut rukun Islam. Ayo pro kanca
endi meneh iki ya Allah. Kok joget rono wae. Sapa meneh sing digodhong? Ha kok Pinu? Anake ya jangoni no. Ora usah nang nggon aku kok. Ya wong ngono wektune, Mak. Jakong wae le. Ini sing dipecis mau ndi? Apa? Agelem gogohi dhewe ya tak wehke. Aku wani. Kon aku. Aja kowe wis kulino. Wis kulino aku. Kae napa ngawe-awe piye? Wani pira? Agak-agak. Padha Mas. Padha wis awake tunggale. Gablek kok. Nanti Aldi mau nanti. Aldi ki senengane kok meh ilang lho. Di. Aldi. Endi to? Sak bengi mesake macane bareng lho. Endi to? Kamar mandi aku ora ajak-ajak. Iyalah. Ya keong-keong nahan ket mau Terus kowe. Heeh. Terus sik. Rada tisik Mas. Ora tadi sik. Yo, hadap-hadapan. Gerak. Wong tuwek-tuwek. Ayo Mas Yen. Wong tuwa-tuwa rupa teng jawa mlaku mlak sandangane pating sruwe. Depa campur cikalan pabrik mesin watu. Wong tua betakilan ora isin nanda putu. Ora dadi ngopo umurku wis tuwa, aja kembali lo bersatu bangun negara. Wong tuwe-tuwe rupa teng tuwewe. Mlaku klak sandangane pating sruwe. Koplo campur cikalan pabrik mesin watu, wong tuwa betakilan ora isin anak putu. Ora dadi ngopo umurku wis tuwa. Aja kembali lo bersatu bangun negara. Ini numpak jaran. Yo, numpak jaran yo. Wong miramba sami embo-embo sedaya pamirsa sampun sami bubar kesan. Pustaka kagem paderek nyata gawe kukira tawang pangudani Gudang lawu kebekan pariwisata. Dina minggu muda-muda sesenja balik kambang ombang-ombang negani Celia kang padha lumaku cawel cinapel karo mesem guyu kempen aja dipleroi tinggal aku kudu
ditinggal kapribaden katimuran monggo keri ing zaman koyo sing eling dieling bab apa iku budaya pancene bener kandhamu foto rupa budale kuburan kira-kiran juga tanda-tanda jumpakan kaya kumreka niru pertah wasabakta siyaga yo bakar yo ngangkat kersaning praja Purwakarta harja Harum marum burat pagi
pacaran sari Sutyo buka pronto asporo kasar angin kowo wangi puspo tutut rasa harum harum burat wangi lir pacaran sari. Dan ijama kata lo sesuk itu adalah kekucikan saking kata-kataan kisomo manggolo kawedan. Babilang lo rasa kata marasuan kata lepata lakirang istun gunung muter samudra pangaksami subeng amriksani itu gedeng paripurnaning pasugatan. Mas Rudi Mas Jan. Ji.